ilahik Huk ilahik Sandu Budya Murciteng kawi kawine kang wis mengko kahana saderenge jagat gumelar konang panapata ingkang kaheksi manggon tanpa papan dia tanpa warana saiki lamun megar ngebaki jagat yen mingkup sak mrica bilubut bebasan saiki wayang tumameng dalang hamur makani mayang sinebat dalang kondo buwana marmo panggung panggeng panggunggung sanggur wengkanta Anggih pundhita kang kinarya purwakaning carita sakmangke kang kahigwahe didasa purwa basa iku siji adile dasa 10 purwaraning kawiwitan sirat jantuk blaring jagat percapada kathah titahing jawata ingkang kasunganing akasa sinangga marang pertiwi kapit samudra laya kagebunging wara kepadangan sang Hyang Surya kasnenan sang Hyang Candra serat janto kathah ingkang samya hanggana raras lamun hawu kaya 1000 tanjangku sedasa 100 bisa mujudaken 3 kelenggan menika ingkang kinarya purwakaning carita saiki sanes gumelaring jagat mercapada kang kinarya purwakaning carita nggih gelaring kayuwangan jonggring sloka ya saged sinebat kayangan kondo waru ya saged sinebat kayangan paku jamur katali warna ya saged sinebat kayangan Suralaya mila sinebat kayangan jonggring saloka jung tegese pucuk giri gunung Selaka Putih sinawang saking Mandrawa derengganing kayangan kaserotan Sang Hyang Pertanggapati mencorong kaya selaka sinangling mila sinebat kayangan Suralaya saka kelanturing tembung sura tegese wani laya pati titah mercapada ingkang minggah kayangan datanpa katinggalan saiki nampa hawat sinebat kayangan paku jamur katali warna derengganing kayangan lamun sinawang saking katebian saiki kaya kekentaring jamur terik keparinging Hyang Diwasa kalangan jonggring saloka kinarya purwakaning kandha awit kaloka lamun ta kahiwangan saiki gawat kliwat murid angker kepati apa ta pratandhane lamun ta kayangan jonggring saloka saiki gawat kliwat murid angker kukila mabur ngungkuli kayangan luntak ludira tumekeng pralaya ora mokal rengganing kawistara edi mewah peni pinatik Nawaretna pating galep biar pating paluncar saweneh wonten ingkang rengganing kayangan ingkang kaya wana karembun mangsa
sedaya wau awit kaprabawan ingkang kepareng angrenggani Kanjeng Jenggring Sloka. Sinten to ingkang kepareng angrenggani Kanjeng Jenggring Sloka? Sinten dasa namanira dasa 10 nama aran Sri Ratu Narapati wis mestani. Senajan to dewa nanging ratu-ratuning para Jawata ora mokal den menangake hajejuluk. Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Hudipati, ya Sang Hyang Manikmaya, ya Sang Hyang Caturasta, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Randuanda, ya Sang Hyang Samba, ya Sang Hyang Sangkara. Mila jejuluk Sang Hyang Bathara Guru awit kinyarya sesembaning para Jawata ingkang mapan wonten Arga Tengger. Mila jejuluk Sang Hyang Manikmaya ora mokal dadi sesembahanipun miwah mustikaning Jawata. Mila jejuluk Sang Hyang Caturasta awit kasinungan bau sekawan miwah asta sekawan. Mila jejuluk Sang Hyang Jagatnata awit angrenggani jagat telung perkara, jagat ngandhap, jagat madya, jagat inggil kang winastan Janaloka, Giraloka, Indaloka, jagat ingkang perkawis kinarya purba pangwasanipun. Mila jejuluk Sang Hyang Samba awit kesinungan sigit citranipun. Mila jejuluk Sang Hyang Sangkara awit kedunungan netra 3. Mila jejuluk Sang Hyang Randuanda awit kadunungan ciri belang pethak mungging tenggok. Sang Hyang Nilakanta awit kedunungan siung mimba Gandharwa. Sang Hyang Wilengis Sayekti apus ampianipun sajuga. Rikala semanten Hyang Jagatnata dumawa mangsa Kartika diterespati manis ngamtunaken siniwakan agung lenggah wonten palengganira umpak bali Marakata murup saobor pamore. Eling-eling ratu-ratuning Jawata membeng sungkawa srana sinamun sinamudana awit enget kelenggan punika siniba sangya para Jawata Tridaswataknawa. Sinten ingkang keparing sowan munggih ngarsa lah menika Warnarira pepatih Kanjeng Jenggring Sloka ingkang lenggah wonten ing kalangan suduk pangudal-udal suduk wangsul Bathara Nrada yersikane Kaputra aja dupeh Bathara Nrada ana wujude nanging becik bebudene cendhek dedege dhuwur gegayuhane. Bathara Nrada ngananaken wiswananipun Dewa Paniti Sastra, Bathara Penyarikan ya Bathara Sriyana. Bathara Sriyana kasambung pungkur Bathara Mahadewa. Bathara Mahadewa kasambung pungkur Bathara Brahma Dewaning Agni. Bathara Brahma kasambung pungkur sangya para Jawata Tridaswataknawa. Bebasan ingkang tebi tumiyung kang celak samya mangluk. Parendene rep sidhem permanem bebasan ron datane Bah Maruta datal lumampah. Ingkang kapiarsa mung swaraning para Hapsara miwah Hapsari ingkang natap gongso Kyai Lokaranta
pating careng klong pating careng klinglir gantya mandaraga saya mimbu asri seneng swasana iling-iling para jawata ingkang kepareng katimbalan sowan sayekti para jawata ingkang pinilih sedaya ora mokal bawane wadyabala jawata kawistara ngestuaken dawuhipun Wang Jagatnata datanpa tidha-tidha ginira sowan rikala semantene Wang Jagat Giripati kawistara Mumbeng Sungkawa candrané pindha Badra Irawan Badra araning rembulan Irawan Mega kaya bulan kaling-kalingan mega rem-reming driya katawengan binawur Sang Hyang Wisesa kawekas kawaspadaning cipta wit labeting bangsa titah yaka tandha pamayanganing jawata srulimut kabyadaning rujit dadi muhung lumimbak purbaning Sang Hyang Hantaya eling-eling ratuning jawata Mumbeng Sungkawa srana sinamun sinamudana awit Wang Jagatnata sayekti ratu-ratuning dewa wenang murba datan menang kapurba wenang gawe datan menang digawe ora mokal Mumbeng Sungkawa srana sinamun sinamudana awit menggalaken sumuing gara-gara ingkang tumempuh wonten kalangan Junggring Sloka ndadosaken legek jroning penggalih Wang Jagat Giripati Sang Hyang Pertanggapati wis panjereng akasa Iwang Jagatnata kepareng legah siniwaka kepareng ngrasuk busana Kanalindran ngagem jamang sungsun 3 Kirancing Garuda Mungkur ngagem sumping kencana mulya reka gajah gelar anting manik syataning marih ulur-ulur naga mangungsa gelang klat bau bibenggelan atas swara sinangga calumpringan ngagem dodot semen ketangi paling secindhi wilis uncal mas ginepeng dumawahing wuntat ngagem badhong gewangkara tinaretes inten barean mewang anggar duwung ingkang kasinungan Korongko pelet deket ninggrin kandelan tinatah tinatureng godeder nunggak semi gonjo diraben-raben manis pindho netra kitiran gengnya sak jagung-jagung pating kretop pindho Kartika rebut sasana Iwang Jagat Giripati lenggah wonten numpak bali Marakata ingkang ngurup saobor pamoripun ora mokal palengganipun kasempyok diwadining gara-gara kawistara kaya jomplang-jomplanga ora mokal dadosken legek jroning penggalih ora mokal andali sangya para jawata ingkang kepareng sowan munggih ngarsa pepaandir datan wonten ingkang nirwaken dawuhipun Wang Jagatnata sedaya jangkep 3 dasa sedaya kagem busana mawarna warna maneka warna keserutan Sang Hyang Pertanggapati pating glebyar pating klebyur Indhawana karbon mangsa ora mokal sedaya ingkang kepareng sowan saperangan anatap pusaka kahilangan gongsa Lokananta
ora mokal sedaya bawanipun para Jawata ingkang sami natap gangsa anggenipun anatap gangsa Lokananta sedaya sami angrana padha ora mokal ndadosken renggep asri srening swasana ingkang kepareng piniji sedaya ingkang kepareng natap gangsa ingkang ngasta kendhang Bathara Yamadipati ingkang ngegong Bathara Patuk ingkang enong Bathara Temburu ingkang gender Bathara Kamajaya ingkang gambang Bathara Guritna ingkang bonang Bathara Tantra waradin sangyaning para Jawata kaselan para widodari ingkang sinawang saking Mandrawa pating klepyur busananing para widodari ingkang kepareng sowan lenggan menika cacah 3 ingkang setunggal Bathari Siti Kalimah ngananaken Bathari Sumiati ngananaken Bathari Durga eling-eling sangganing para Jawata miwah para widodari ingkang sami caos pakurmatan ing Jagatnata sedaya sami hangranu padha miwah damel seming swasana ical padha saknalika sungkawanipun ing Jagat Giripati awit mriksani sangya para putra Jawata Tridaswataknawa miwah para Wadyabala Durandara eling-eling senajan to sawetawis ical sungkawaning galih bawanipun ratu-ratuning Jawata kumedhah kedah priksa menapa ingkang dadosken sumu ing gara-gara ora mokal sigya ngawi sangya para Jawata kinarya ngangsek swanipun Iwang Jagatnata kepareng lenggah siniwaka kahormatan para putri swarga pating biar pating paloncar miwampilan-pilan dalem Iwang Jagatnata banyak dalang sawu galih arep diwalika kinebutan Naremanyura tiwas songsong gilat kawistara gumebyar wonten palengganipun Iwang Jagat Giripati pratandhane Iwang Jagatnata Dwarsara Gasiniwaka pinarung swara jumegluk mungging samudra alun gandeng ngormati
Rengganing Praboto para dewa dewi yang para sikagat mulat endah ngarti Yoto katiuping samirana lir pangawining asta sang resi Sarjane kret pacara ruming kasumo Leng-leng dromang-mang kandhuang ngrimbang nyayalino Nyayalino tanan kang kandi Lamun kandulu samengkut yahutomo Yen sembah niring ulun kapur berisang
ngerat sahanane ingkang wikanang sireng tasih mawe gugo sawiku maksih dingdelahan dan kanang nujwengku dan kanang nujwengku risak nayakane ngerat syuting ratku tamat manggung amar nugroho reh siswata sukoto rep sidem perbawani jroning pasewakan tanono sebawani kang samya mara sowan kang kabyarasa hamung swaraning abdi griya gemblak gending yang kemasan ingkang samya rambut karya saya kamimbu yasri srening swasana iwang jagat nata lonangan dika Ung sang ajiwalaju sang hayu palungguhan ulun mangkita Kakang Bathara Nrada mboyat dadosken kejut ulun timbali wonten pangayunan ulun Kakang Bathara Nrada Kakang Kaneka ora kencang marudaya lho keong adi guru teka kita ulun timbali kita matur keong tegesipun api Kakang
Dadosna kawuh ningali Adi Guru. Keong menika setunggaling kewan ingkang mapan wonten telenging Samudra Loya. Yen wonten mercapada pinastan kul dados ulun matur kula. Kakang Bathara Narada. Keong bandeng maring Adi Guru. Teka saya sembrono Kakang Narada, tegesipun napi Kakang? Bandeng maring menika menapa maknanipun? Bandeng maring menika bandeng kunting. Yen wonten mercapada sinebat sapi dados ulun matur penapi. Adi Guru nimbali kula matur keong bandeng maring tegesipun kula penapi Adi Guru. Oh Kakang Narada. Kakang menika tuwa-tuwangganing para Jawata, sesepuhing para putra Jawata Tridasa Wataknawa. Teka Kakang Narada kok ulun timbali sembrono malah semu gegujengan. Kakang, lamun Kakang Narada menika remen gegujengan, mindak dados tepa tulodo para putra Jawata mboten sae kedadosanipun. Dados kula aturi ngracut anggenipun Kakang Narada remen gegujengan. Ndara Nuwun sewu Adi Guru, yen Adi Guru dawuh klayan ulun supados ulun menika ngracut anggenipun remen gegujengan. Narada menika riti mari nek pun mati. Lah nggih wonten menika durungipun watak kalih watuk. Watak niku nek dereng mati dereng mari. Ning nek watuk janji cocok obate pun mantun. Kula remen gegujengan menika darbe paugeran. Paugeranipun abi Kakang. Lah, Narada remen gegujengan, kula aturi mespadhaken to. Tiyang ingkang boten remen gegujengan menika adatipun gampil sepuh. Benten kalian tiyang ingkang remen gegujengan. Apesipun awet enem rak mekaten. Oh nggih Kakang, nanging Kakang Narada kula aturi enget. Kakang Bathara menika sesepuhing para Jawata. Kakang. Oh nggih. Lajeng kadiparan Kakang Narada sowan wonten pangajiran ulun sami raharja Kakang Narada. Nampi pangestunipun Adi Pramesti sawanipun ingkang ngraka Bathara Narada. Munggih ngarsa Punten mangke sambikala mung pudya pangestawan ulun sayogi katur. Sayogi katur Adi Pramesti Bathara Guru. Oh inggih Kakang, gurawalan panampi ulun saged mbabar daya kasantosan ulun Kakang Narada. Lajeng kaprayogakna Kakang Narada lenggah. Oh inggih dadi sedika Adi Pramesti Bathara Guru. Penyarikan padha kanthi raharja. Nuwun pangestunipun Rama Pikulun, sawanipun ingkang putra penyarikan boten manggih sambikala. Sembah pangabekti mugi konjuk. Kula non Rama Pikulun. Ya ulun tampa Bathara Sriyana prayogakna sawanmu. Kula ngestakaken dawuh. Apa dene Mahadewa lan jeneng kita Brahma prayogakna sawan jeneng kita. Kula inggih Kanjeng Rama Pikulun. Nun. Ngestakaken dawuh Rama Pikulun. Kakang Bathara Narada. Oh, Narada. Napi Adi Pramesti Bathara Guru. Kelenggan menika Kakang Bathara bebasan yen tebih kula awe yen sampun caket pangraos ulun sumedya ngrangkul Kakang Bathara Narada. Kakang, ulun tanya klayan Kakang, wigatosipun para Jawata kelenggan menika hakarya makempal, ulun sumedya nyuwun preksa ingkang dadosken sumuing gara-gara ingkang tumempuh wonten kayangan Junggring Sloka. Awit ulun preksani palunggahan ulun ompak bali Marakata pindha jomplang-jomplanga
Kawah Candra Dimuka kawistara kinebur kebur Kakang yen wonten sela ingkang mawa cahya kula aturi mundhut wonten tirta ingkang mawa teja kula aturi mundhut hakarya imbet tirta Kamandanu menapa wonten werksa ingkang mawa teja kula aturi mundhut hakarya dados kelangenan ulun pinangka imbet kelangenan ulun kayu klepu Dewa Daru Kakang Bathara Ndrada Londoro haha ora kencang warudaya kekilapan menapa di Pramesti Kakang Ndrada tapi ulun menika ratu-ratuning Jawata Kakang Ndrada menika pepatih yen wonten mercapada Kakang Ndrada menika warangka dalem tegesipun patih kedah saged ngrangkani wataking ratu kedah langkung waskita patihipun paribasan ulun klayan Kakang menika Sotya miwah embananipun kula umpamiaken malih curiga saged manjing rangka ulun curiganipun Kakang Ndrada wrangkanipun curiga kedah saged manjing rangka oh tolong haha nggih dereng kanten nek curiga niku iso manjing rangka nggih nek curigane niku lempeng nek bengkong ora mboten saged mlebet rangka senajanipun jiat niku cek rada kangelan niku adatipun Kakang Ndrada malah semu gegujengan malih Kakang Ndrada napa Adi Guru murih terwaca Kakang Ndrada kula aturi ngangsek swanipun dadi sendika purwa gatining carita latri puniki tanetya katur piwulang amung suka caos palupi bawanipun ingkang raga sampun mingset swanipun Adi Guru nggih Kakang Ndrada kedah mratelakaken ingkang dadosken sumuing gara-gara kayangan kekilapan menapa Adi Guru adile wong takon mung kudu diwangsuli Kakang Ndrada nggih dados kawuning Adi Pramesti saderengipun ulun matur mbok bilih tuni lepat atur kula kepara malah mboten dadosken renaning kalih Adi Guru ulun nyuwun gunging pangaksami nggih Kakang Bathara Ndrada yen Adi Guru menggalaken sumuing gara-gara ingkang temu wonten kayangan Jegri Sloka saking wawasan ulun mboten sargejahe namung wayah kenakian Nalendra Cempaka Kawedar Prabu Kalimantara ingkang kelenggan menika sumedya nginggahi kayangan Jenggring Sloka wayah kenakian Prabu Kalimantara Nalendra Cempaka Kawedar nggih sedyanipun napi minggah kayangan lah menika sedyanipun Prabu Kalimantara minggah kayangan menika badhe nyuwun jodho widodari kalih inggih menika Bathari Sadatwati miwah Kencana Wulan lah menika mongko Prabu Kalimantara menika kaloka jagat Nalendra mustikaning bawana digdaya Setimadraguna ampun malih Prabu Kalimantara sedeng wadya balanipun Senopati Cempaka Kawedar dados kawuning Adi Guru ingkang pinercaya minggah kayangan Jenggring Sloka
ingkang makuwon wonten lengkahing Gunung Siulaulu kadangipun taruna ingkang nama Raden Pustaka Jamus Tunggul Naga Sawadyabala ingkang pinercaya nyuwun widodari kalih Sadatwati Kencana Wulan. Pramila kula semanggaaken ngeten lho. Kakang Rada, napa Adi Guru? Lekasipun wayah ulun Prabu Kalimantara menika badhe nggayuh tumuruning widodari Sadatwati Kencana Wulan. Menika nggayuh sanes mestinipun amargi Kalimantara senajan ngaken digdaya menika namung titah lumrah. Nggih. Nggih Kakang dados Kalimantara badhe nyuwun widodari menika nggayuh dudu sak mesti prayoganipun kados pundi Kakang? Prayoginipun kula sumanggaken Adi Guru kekilapan menapa? Kakang wawasan ulun lekasipun Prabu Kalimantara ingkang kelenggan menika utusanipun ingkang sampun datengi kayangan macak baris makuwon wonten lengkahing Gunung Siulaulu kedah dipun wangsulaken kula aturi tumurun mercapada mapakaken pun senopati saking kayangan miwah sangya para wadya saking negari Cempaka Kawedar ingkang pinercaya nggayuh widodari menika kula aturi merpeki kula aturi murba wisesa upaminipun Pustaka Jamus Tunggul Naga Sawadyabala menika mboten purun kula sumanggaken purba wisesa Kakang Rada kula aturi nganti Wadyabala Jawata. Nggih ngestakaken dawuh Adi Guru. Yana Dewa Yanantana wong aprag tias padha sarsaran Narada dedali kedunya lancang kang katimpal telenging samudra Karna Pracandha Nila Warkencang warundaya nandara terwaca sabdanipun Adi Pramesti Bathara Guru ulun nyuwun pamit medal njawi nata sanggya para Jawata. Inggih Kakang Bathara Narada. Semanten ugi ingkang putra penyarikan nyuwun pamit Rama Pikulun badhe ndereti ndahipun Siwa Bathara Narada ingkang prayitna ngati-ati Bathara penyarikan. Senajan to kula nyuwun pamit Rama Pikulun sing ati-ati Masna apa dene Brahmaja kaya bocah cilik. Ndak ngestakaken dawuh. Sampun Adi Guru ulun nyuwun pamit ingkang prayitna Kakang Bathara Narada.
kebat kaya kilat kesit pindha dadet tindaknya Bathara Nrada kadherekaken sangya para Jawata Trida Swantaknawa Iwang Jagatnata mespadaken Bathara Nrada miwah ingkang putra Jawata mandeng mindeng ngantos sak telasing pandulu jeneng penggalih nyuwun dhateng Hyang Widiwasa sageta lekasnya Prabu Kalimantara Nalendra Cempaka kawedhar sageta wuru ora mokal semedya kondur wonten Purantara Iwang Jagat Giriwati minggah sanggar pamalengan nyuwun dhateng Hyang Widiwasa Ramokal kundurnya Iwang Jagat Giriwati ginarebeg sangya para Hapsari tinon saking Mandrawa kaya temanten binayang keri kawuryan kuku sing dupa kumelun lengeng tiasa ngopeke oh
sagung jajahan nanging sang tangi kipi sang resi kaneka putra tumurun saking wiyati bul sinigek ingkang wonten sanggar pamelengan kacarita kang kinare medal jawi Bathara Narada ngawe Sangya Purwadya Baladurandara preksa kumlawening asta Bathara Narada Sangya para Jawata pating blarat pating bluluk kaya Sardula Wikridita tengarane ngajurit gong beri maguru gongso tetek munyakaya kutula para pangri ing turangga esti rekata ingkang diwaja layu sebit Siwa Bathara Narada kepareng ingkang putra Bathara Sriyana nyadhong dawuh sinajan nderek sawaranging dina dungkap anggening kula nampi wa sinajan kula Mahadewa nyadhong dawuh Siwa Bathara Narada Ong Ilahing sinajan kula Bathara Brama nyadhong dawuh kados pundi sabdanipun Rama pikulun Siwa Bathara Narada Ong Ilahing kula nyadhong dawuh kulun Bathara Narada kula nyawa Dipati nyadhong dawuh enten napa dewa-dewa kok mboten kaya biasane yah keten pun dikelumpukake napa badhe paring hadiah kalih para Jawata mangkire paring hadiah mangke kula sing nampi kula padesne seragam kabeh kanca-kanca Jawata niki kula Werkencang Garuda ya lolo aha ya Dipati anggere krompol-krompol sing dianti-anti bukan golek milik wae sing diarep-arep kekucah karo adik guru dewa iki nek kaya layur ya kaya ngono kuwi dadi ana pangerti kita ya ger kabeh para Jawata kluk-kluk kelenggan iki keparengi Adi Pramesti Bathara Guru ulun lan jeneng kita kabeh kudu tumurun
madya padha mrepeki ana lengkaing gunung Siulaulu. Amarga klenggan iki uga ana titah kang bakal ngunggahi kayangan srana mboyakati timbalan. Mula ndadekke suwing gara-gara ngono lho. Oh, ilahing. Kula niku rak nggih gumun kalih ngungun kabeh dewa padha gembrubuk. Padha kempal menika Iwang Jagatnata menggalihaken sumuking gonten-gonten. Ana Nyawa Dipati iki nek omong aja clewa-clewa lho kita iki. Kita iki kudu eling mergo kita iku dewa, omong kok clewa-clewa. Gara-gara iki ya gara-gara mboya kok gonten-gonten. Amakire kula mboten kula basake dikira Nyawa Dipati mboten iso basa. Basa ya basa ning basamu ki ora bener ngono. Kang dadekke suweng gara-gara ya kuwi pakartine Prabu Kalimantara. Kang Klenggan iki utusan karo Senopati-senopatine kang pinangka tetungguling Senopati ora nulya Gejapaya. Raden Tunggulnaga Pustaka Jamus Sakwadyabala. Sedyanipun Prabu Kalimantara utusan Senopatinipun njaluk widodari loro Sadatwati Kencana Wulan. Bakal di suwun karo Kalimantara pinangka tetimbangane Prabu Kalimantara. Oh, ilahing. Kalimantara niku titah lumrah gayuh widodari niku tegesipun gayuh dudu sak mestine. Ngemping loro Gegepati Prabu Kalimantara menika. Lah mula kuwi nggih kula lan jeneng kita supaya mrepeki Raden Pustaka Jamus apa diri Tunggulnaga lan kabeh senopati-senopatine nek kena dijungkanane ngaris supaya bali nek ora kena ulun lan jeneng kita supaya mbalekke Srana Rudapeksa. Oh inggih wae. Yen mekaten swawi kula dhereken Siwa Bathara Nrada. Penyarian bae aja nganti adoh marang ulun. Tak perpekane lengkaing gunung Siulaulu inggih wae. Inggih wae.
gede kang kocapa semanten lumampahing sangya para Jawata Trida Swatak Nawa ingkang sumedya merpeki lengkeng Gunung Siwulaulu kang kinarsabating carita nggih ingkang macak baris makuwon wonten lengkeng Gunung Siwulaulu lah menika warnanira utusanipun Prabu Kalimantara ingkang dados tetungguling para senopati lah menika Kadang Taruna Sangnata kekasih Raden Pustaka Jamus nampi swanipun sangya para senopati ingkang kemareng sowan den kanthi wonten ing lengkeng gunung kekasih Raden Tunggulnaga Raden Tunggulnaga kasambung pukur Gandharwa kalih nama Kalanadah miwah Pulanggeni kasambung pungkur perjineman nama Baliragas kasambung pungkur kala misani taksih kathah sangya para wadya ingkang dumunung jawining pakuwon ora mokal ning kaya watuning kaya Banyarasa Mendaya mangkono pangut diaswaraning driya kang dereng kawijil katetangi emeng ing tias marang resang karya rimak sang pekik kapyatan kung rentenging tias paran boyo wekas sanyo tanono liyan kang kaesti jagat dewa Bathara ya dewa sesembahanku kadangipun Kakang Dimas Pustaka Jamus opo Kakang Tunggulnaga pepak kabeh senopati saka Cempaka Kawedar iya pandugane Koko Prabu sawetara senopati saperangan dikanthi Kakang ana ing lengkeng Gunung Siwulaulu kinarya dadi rowang anggonmu sumedya gayuh widodari Sadatwati Kencana Wulan ya menggumunku pirang-pirang dina aku kowe macak baris makuwon ana lengkeng Gunung Siwulaulu durung ana Jawata mrepeki karo aku
nek aku kowe munggah kayangan mengko mesti nampa dukane Wang Jagat Giripati. Mula gelem ra gelem aku kowe kudu macak baris makuwon. Sapa kang kelenggan iki dadi kantiku? Ora ana kejaba aku apa diadi-adiku ya iki. Kala radah pulanggeni bali ragas kala misani sak panunggalane tak kira cukup pinangka dadi rawangmu gayuh widodari Sadatwati Kencana Wulan. Leng-leng griya mangun mangwung kandhang rimang yayah rina. Yayah rina tanandang kanin. Nak antene pitung kedepan janji ora ana dewa mrepeki karo aku, klakon aku munggah kayangan. Sadatwati Kencana Wulan ora diparingke karo aku, supaya tak boyo ngono Mercapada. Paribasan Mercapada tak dadeke kayangan, kayangan tak dadeke Mercapada. Yen mengkono aku Gus Arujaya tinggal diunggahi kayangan Jenggring Seloko. Nggih, kabeh Senopati loro. Ayo enggal budal dina iku uga aku sebetya ngunggahi kayangan. Wah, suwawi kula derek Raden. Kang bala tuminggal prang campuk samya ngedal lilir dadit wiluting godha dahyang kong mangun tang riti benjang sang aji mijiladinya ngedali muwus trusna surawilaga kaya buta. Yas kesembah pangabekti kula Kulun. Ya ulun napa ger? Tugel naga kita ngaturke pangabekti marang ulun. Pangestu ulun tampalana ya ger. Sanget anggen kula pundi Kulun? Mikulun Bathara Srana nyasken pangabekti kula. Ya ulun napa ger? Tunggel naga. Ger. Pustaka Jamus sak sedulur kelenggane kita wis padake. Munggah kayangan Jenggring Seloko. Ger, kita darbe sedya penapi. Lah kok kita ngrangsang munggah kayangan Jenggring Seloko. Waleh-waleh menapa Kulun? Kula kautus Koko Prabu Kalimantara nyuwun
kanugrahan widodari kalih Bathari Sadatwati Kencana Wulan mugi keparingipun pikulun Sang Hyang Jagatnata badhe kula boyong kula dhawuhken kaliyan Koko Prabu Kalimantara Bathari Sadatwati Kencana Wulan menika oh londoro haha ger sediane Prabu Kalimantara iku gayuh dudu sak mestine dewa wis maring jodho dhewe-dhewe wis duwe paugeran nek dewa karo dewi nek Bathara karo Betari nek satriya karo putri yen Bambang karo Endang yen yaksa karo yaksi dadi kita mboyakna ngrangsang dudu sak mestine lamun kita beguguk kutha waton apa kelakon ulun tegel marang kita kita ulun sotke orang kawah Candra Diwuga Jaja muntap pindha kirtap netra kocak undarandir Idep mangala cakra Siwa Bathara Trada badhe tindak pundi Bareng tunggul naga ngadeg kaya dililing banaspati ulun mandeng marang ulun tanpa kedhep mengkiri kabeh wuluku tandhangan ger Bathara Siyana ger tunggul naga kita yen mboya marang dewa apa kelakon kita bakal ulun banjut aja meneh mung kowe kaki dewa krayon leganing atiku damu dadi awu bambu Perjineman kula Raden iki mung suwe ora mung sembarangan mung suwe dewa kula pun ngerti nek niki mangke badhe selaya kalih dewa ing kula niku bot-bote kabot kula niku dadi sentanane sinuwun Prabu Kalimantara kula sipun ngaturken bekti mangke nek kula kewragangan kenging panjenengan magut wonten suraning driya nang yen kula dereng kawon lenggas keco mangsa para sendika Indriyaksa Sara Maruta Bono Margana kaki dewa nek kena tak eman hulungna wae Bathari Sadatwati Kencana Wulan tak boyonge tak aturne sinuwun Prabu Kalimantara aku rada kesamaran jeneng kita sapa Tityakara Baliragas kita mboya marang ulun apa kelakon ulun damu dadi wakraya entak dewa aduh
Pasan Kiraka